yo TV lho, berisine minyak goreng ya jana. Kayak minyak goreng tumpah nang selokan podo dicukui wong kae mong. Wis lagi tobat ta. Yo munggah wae. Kuat langkah saiki. Arep munggah kabeh. Solar, papu isi ki mbok piye iki? Ganti langkah. Mulai serono langkah, Mas. Serono mulai langkah. Ayo ganti mah aman. Mas serono iki Angka aja. Saiki aja digoreng-goreng, saiki dikukus ae. Lah cah minyak goreng sampe tumpah. Nang selokan umpane. Wong wedok-wedok. Jere Bu Mega digodhok ae di, aja digoreng. Bandung dikukus. Ndi to Bandung, Bali.